Halo, assalamualaikum Ma. Waalaikumsalam sayang. Iki aku wis tekan gawean kok Ma. Hmm. Aku ini tekan rumah. Oh iya, wong pira mau Ma? Sing tekan Papat. wong papat. Hmm. Yo, Mau nih telu. yo, Tambah meneh. Heeh. yo. Lah aku suara ae ketoken keselan nang kamar karo turu to mau. Iya Ma. Hmm. Iki aku rada suntuk kok Ma. Hah? Rada suntuk, Napa ya? kakean gawean. Heeh. Ora apa-apa ya. Om pemerintah ki edan. Heeh. Loh, duit lagi metu wingi kon nggih laporan langsung 3 sasi. Oh. Nah terus? Yo kerja keras lah. Heeh. Kangen aku dong itu Mama. Tak kira mungkin ingin kelon ayah kekeselan. Kelon mbahmu sing yo sapa ngrasake gawean ora saya berkurang malah saya tambah. Ora apa-apa ya. Sing penting sehat. Toh. Iya, Ma. Ora usah pikiran. Sing penting ayah kok ora ana waktu rene. Telepon-telepon apa sih? Iya, Ma. Ana waktu yo rene. Iya. Ya, ora usah digawe suntuk. Malah aku cuma tak terus. Ning ngono kan kudumu ngerti yang gaweane akeh. Iki diterke meneh apa ora? Ora mangkat dhewe. Ora terke. Ora Wingi bare diterke dijemput. dijemput terus langsung lunga karo bendahara. Bendahara iki. Heeh. Lah kuwi ning gone Semarang Barate laporan kehilangan. Nah, terus ning kecamatan, kuwi ning balai kota. Walah, Ini wis bare kerja ya, heeh. Bang Jateng. Lah, bolah gaweane akeh banget iki. Tapi wingi ayah kan ana koncone apa numpak dhewe, apa boncengan. Dhewe-dhewe yo, Ma. Dhewe-dhewe yang nyonya ra melu. Ya ora lah, iki urusan laki-laki ya. Oh. Tak kira ngintil. Iki bapak-bapak. Oh. Ya wis ya, Ma. Aku tak gawean iki. Aku tekan ngomong iki wis maklum. Amin. Mama, ambil apa, Ma? Mak telo godhog. Enak. Iya, Karo telo godhog. karo telo bisa gimana? Ya enak barangmu, enak telomu. Ya wis, sehat-sehat Mama. Amin. Ya, Ma. Sering bersyukur, Ma. Iya sayang. Ora sasuntut. Iya, Ma. Ya. Karo sering ning keheningan ya, Ma. Iya sayangku. Aku sayang Mama. Yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sayang Mama. Waalaikumsalam. Yo. Wah. Yo. Kayak nyantai baik. Yo. Ya.